Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbah Darmo. Alhamdulillah, salam rahayu, Gus. Rahayu. Nggih, pokoke sing ayu-ayu kagem kula. Nggih. Sing elek-elek kanggo arek-arek. Ngoten mawon. Kula mawon, Mbak. Loh, mboten usah. Lari-lari mawon. Termasuk nggih niki. Niki gak usah kayak sing ayu bahaya nih, Gus. Niki arang gak usah. Niku gak usah, Gus, bahaya niku. Oh, niki gak wani. Niki ISIS, Ikatan Suami Istri Satu. Nggih, Gus. Alhamdulillah niki kan badhe wonten hari raya Idul Adha. Betul. Hari raya gede nggih, Gus. Nggih, Mbah Darmo. Niki kula jenengan paringi pitedah pitutur piwulang. Sithik-sithike ya dituturi yang jenenge anak buah ya anak ngoten lho. Dadi tentang korban niku korban apa mawon lek mboten saged korban donya prana. Ngapunten, Mbah. Nggih. Awake dhewe ya wis ora ketang saiki wis ngerti lah. Nggih. Babagan korban kecilik selalu mengikuti. Korban niku macam-macam, Mbah. Nggih. Nek sing mampu ya korban wedhus. Wedhus. Rodok mampu maneh korban sapi. Nggih. Ngoten to. Kene wedhus gak mampu, sapi gak mampu, ya saiso-isone korban. Ning nek iso ya paling ndak ya korban perasaan. Perasaan. Aduh, niku Gus nggih. Iya. Ya korban perasaan. penggawean anu nggih. Korban perasaan itu artinya apa? Nggih. Merasa getun, merasa susah ketika orang-orang korban awake dhewe durung iso. Korban ngoten nggih. Jadi seperti itu. Pada umumnya nek wong sing wis mampu dengan kemampuan satu kambing. Satu kambing nggih. Seandainya kok, oh nek dulur wong pitu iki ayo urunan sampai situ silakan. Saged nggih. Boleh. Berarti korban itu saged urunan nggih. Saged. Kecuali korban perasaan, Betul. mboten saged urunan. Yang tahu perasaan kita itu biasanya orang yang tersakiti. Oh, tersakiti gitu. Iya. Waduh, nggih nggih. Waduh lek ngeten iki rasane nggih sampean padha kali nyindir niki. Niki Gus. Wis gak apa-apa le. Sementara gak iso korban sing gedhe korban perasaan dikit. Sing wong diutang-utang dongakno rezekine akeh ndang nyaur. Donga apik mesti kesaur. Lah ngoten nggih Gus nggih. Betul, nggih. Wis alhamdulillah Lur, ngaji rasa sesarengan Gus Gendeng. Lah sing duwe padepokan ngaji rasa Ndik Sambung Rasa ya. Heeh. Di arahin desel melas mepet alas. Wis salam seduluran. Bur, Mbah. Nggih, Mepet kuburan. mepet kuburan, mebur. Wah, cek eling lek kate bongko men. Ngono kuwi. Nggih. Cek eling, nggih rungokno. Mong rungokno. Heeh. Tak kandhani. Siap. Dadi pamong amanah. Amanah. Ora lek korupsi. Lek aku korupsi gak apa-apa. Soale korupsi penggawean lek aku. Lho kan kuli. Ya wis. Dulur ceger waras golek utangan dikit. Wis dihitung. Dihitung ditulis ya. Heeh, jumlahe piro. Ya, jumlahe piro tapi aku gak nyengkre kudu dibayar. Ya apa? Lek utang apa Mang Jeri? Oh, utang ngotot nyaur alot. Iku jenenge. Waduh ya angel lek. Heeh. Saken rek. Heeh, saken gak ngerti kene iki bondone dekengane BRI ya. Kok sembrono arek-arek. Wis ngono Lur, utang ya aja ngotot. Apa kencur ya kencur, utang ya nyaur. Lek utang gak nyaur awake dhewe rasane ajur lebur ngono. Ngono ngomong, pamong. Hai Jagong bareng Ki Darmo.